coba bukesi nembang wis pirang-pirang panggung sampean iki mung duduk manis. Ayo. Bungkem 1000 basa. Wis arep nembang apa aku ora ngarani kira-kira sampean ra kabotan. Nggih, sugeng dalu Mas Preto. Niki wau. Nggih. Enten penggemar piyanyinipun sampun setengah sepuh. Rupane nggih manis ten rada ireng. Asmane menawi mboten salah Bapak Nyuman. Napa tasik lenggah nggih. Kebali-balian lho jenenge iku. Ngersakaken tembang Lumbung Desa. Oh. Awit dalu menika kan upacara adat nggih menika sedekah bumi utawi bersih dusun. Lagunipun ingkang cocok Lumbung Desa. Pundi Pak Nyoman? Tasih lenggah mboten? Waduh diparingi Lumbung Desa kok mantuk. Nggih, ora apa-apa. Nggih. Lumbung Desa Pratani Padha makarya. Ayo gampangipun Mas. Cobi bukesi napa ngoten aja sing kur-kur no ora. Sing tunggal jenengan apa. Nggih, kula kangen kalih langgamipun Mbah Kakung Sukron Suwanda. Menapa menika? Sesideman. Wah iya, jan sesideman. Niku minangka pangeling-eling supaya dalange kuwi ya ora gampang sesideman ngono lho. Sampeyan nek mau tak lem-lem terus bareng kon nembang malah nyampluk raiku ora senengane. Nggih, kula wau jane ngeten lho Pak Dalang. Kaget. Jenengan niku pengen kondang, pengen viral kaya Gus Ikdam nika. Ulama saking Blitar. Jenengan lek menawi pengen saged tok jenengan iki pun gadah bakat, tur jenengan nggih putrane kiai, putrane kaji, Mbah Haji Sukron Suwanda sing biasane tauziah. Dadi jenengan niku menawi putrane kaji, ulama niku bisa disebut dengan panggilan Gus Cahyo. Jadi jenengan niku saged Gus Cahyo Kuntadi. Misal lek jenengan gadah keberanian 15 menit sebelum pertunjukan wayang jenengan ngadep penonton ngaji wis cukup 10 menit wis to ora sukses. Aja calok jenengku Bukesi. Tenan. Buktekno yakin wong aku ora yakin lho. Lah aku ngadep penonton lagi Bismillahirrahmanirrahim. Ngono iki sing kerep langsung sing kerep lho. Loh, sampun ngoten Pak Dalang. Kesuksesan seorang suami itu tidak luput didukung oleh doa seorang istri dan keyakinan seorang istri. Sampean coba, mergo sampean duwe bakat cucut.
Sesuk yen ana kesempatan panggung mbuh kapan wae. Cobanen 15 menit sampean ngadep penonton sadurunge pertunjukan wayang mulai. Tak sekseni tenan. Insyaallah. Ora Dadi ngerti. Ning lek aku ora ditabuhi karo cacah dhewe aku wani aku. Nek karo cacah aku lagi menungso urip wonten marcapada kedah bekti dumateng Gusti Allah. Mrene kanca-kanca, ya iki ana ngabeh. Entai aku engko ora. Lho, mboten Pak Dalang. Dados mengke patayate kula kalih Umi lintang sinden-sinden iki. Gendinge lek kula milih, lek Umi wau anak soleh. Alamate anak niku to. Lek Bu Kesi mengke kan dampingi jenengan. Apa? Tembang kula beda. Wahdana dana wadana dana Minta dana. wahdana dana wahdana dana wahdana wahdana dana wahdana dana wahdana dana wahdana dana wahdana. Saya pamane aku ngaji ya. Terus ngarepku nek tulisane ST nyel ngono ya. Jam aku ewon ngono ya. Aku nyeluk sampean. Nyapa piye? Assalamualaikum ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Gus Cahyo Kuntadi. Oh iya. Gus Cahyo mlaku karo Gus Cakil. Sik ta iki pas tak bahas. Kitik-kitik nang ngono terus e. Nyapa? Iki mau tak bahas. Sampeyan iki kudu sadar yen Lho aku aku mau mendem kok piye sadar-sadar piye. ngene lho, kan Ngomong ora penak wis ora. aku kan mau nyuwun sampean ngaji 15 menit. Terus aku penyanyi Patayate. Laguku Wahdana, kudune sampean sadar. Bubar tanggapan kaya ngene iki danamu ya kudu langsung mlebu ning kantongku. Ngono. Ya ta? Lho Dadi nek bareng ale ngono to, sinden kondang mbake dapuke dadi kotak amal to kowe ora. Lho mboten Sing jenenge kiai, sing jenenge ustaz ngono ora ngrembug kaya ngono kuwi. Gus Idam ki ya, kuwi jope nganti 2025 Februari dhek iki. Ora leren. Pengine dhek kaya apa ki jamaah liyane pengen ya nenggen aspalan karo tolah-tolah karo maido kiyaine. Ngono sire ya ngono kuwi. Karo nyeluk bakul sing bayar kancane ngono sire ya ngono kuwi. Ngono iki wonge dhewe-dhewe. Aku dalang ya tak dalang. Lho, iki padha karo ustaz lho. Mung bedane yen ustaz iki langsung berhadapan karo sing jenenge apa kuwi jamaahe, yen aku mantul sik neng kelir terus kuwi balik rono. Isine padha amar makruf nahi mungkar, padha. Nggih Pak Dalang. Ning kan nggih kathah to ustaz utawi kiai nggih saged ndalang. Kados Bapak Sukron Suwondo menika. Mas Ulinuha kae. Iya, sampean iso lek tuwek apa cerapayu ndalang ya kudu iso dadi ustaz. Alah omonganmu paling aku ngerti tuwek kok tebasne mesti ora. Ora ngerti. Aku ki wis piye carane aku wis sinau ngene Gus-gus kuwi ya. Gus Bahak ngene Cak Nun terus ngene Gus Idam. Aku wis belajar. Akeh sing padha aku karo Gus Idam. Gus Idam ngerokok aku ya ngerokok. Mung bedane dhek LA, aku sampurna mil. Nggih. Dhek sewengi ra tau iso turu lek bengi. Padha karo aku. Lesare Gus Idam jam 8 isuk. Aku tak ungkuli 8:30 tangine magrib. Lho, kaya ngono kuwi tak ungkuli. Enten malih sing sami. Napa? Gus Idam bojone siji ning lek sampean bojone arep loro. Sing ngomong sampean dhewe lho, enek anake lho. Enek anake mbarep, enek larsa lho, ora. Ngono kuwi angger radange mulai mari to ngono kuwi kok. Yo jare dalang ya pengen laris kudu ngono. Ya aku kan wis ora apa-apa, trimo ikhlas. Sing ngomong sapa ora kudu kaya ngono kuwi. Mbah Sukron kae garwane siji Bu Suci Katiningsih seprene ya nyatane ya. Alhamdulillah, ya wis. Atuk runtuk-runtungan kok ya. Tenan lho ya. Tenan lho ya. Ya mbuh. Rapani to? Samane tak tantang. Hal yang belum terjadi aku tidak berani janji. Saiki iman sing jenenge iman ora mesti Bu Kesi. Saiki ketoke imanku kusuk. Aku kuat imanku. Ora ngerti sesuk imanku ndeglek ora ngerti. Ya Wong sapa? ora mesti. Kresna iki sosok apik. Tahu Kresna elek lakon topeng wajoke Kresna elek kae. Ngono kuwi. Saiki aku apik, sesuk setia. Somben petuk Elisa mbuh aku ya. Iya, kuwi masalahe. Makane nang kono aku ngerti saiki. Pancen ketoke iman kuat ning jaba ning Imronmu enggak kuat cedak Elisa. Iya pancen si Imin ki angel diatur ya. Nggih.
Nembang-nembang setengah telu barang malah ora. Ya ora apa-apa no. Aku kan yo kangen jagongan karo bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani tasik kuatah. Nggih Pak, Bu, sugeng dalu. Sugeng enjing Bapak Ibu. Nggih. Alhamdulillah. Kula jane penasaran kalih penonton khusus wonten Meranggen mriki. Panjenengan dalu niki mresani wayang nganti meh setengah telu. Sing paling menarik kanggene panjenengan apa? Dalange sing ganteng, sindene sing ayu-ayu, yogane sing cakrak-cakrak, apa cerita lakone sing menarik, apa dagelane sing lucu. Sinten iso jawab mriki kula sawer. Nyat kene mike. Sinten? Ayo medhun. Ono. Kan kae masih Aku kae penasaran, sing kula niku pengen ngertos. Masih sing udut kae. Ah, tukang son to? Lek kru aja kru. Kono lho, kalau Penonton kae Ayo masih kuwi, ayo. Iki sapa iki sing lemu iki ya wis Sebab sedak kene apa wae. nganti yahene iki sing marai tertarik apa? Mergo sindene, Pak. Dalange ora menarik blas. Dalange mboten menarik niki. Semin neraka sampean calon. Mergo niki pemburu sinden. Wow, ya wis apik, tapi itu banyak terjadi seperti itu. Mboten napa-napa. Sing jenenge daya tarik pentas niku enten sing seneng sinden, enten sing seneng lakon, enten sing seneng kelenengan, enten sing seneng kalian dangdut, seneng kalih pelawak enten. Mboten napa-napa. Sinden 6 niki sing paling cantik sinten? Mbak Diajeng. Iya. Diajeng. Iki mau Penggemar diajeng ket niki. sore. Siap. Pak, iki mau diajeng ket sore ditukone pentol bakso sak kresek. Lah iki lho. Iki sing nekone ngendi Pak, susul. ora pentolmu dhewe kok kene. Ora. Eman-eman, Pak. Maneman ya. Kene, jaluk mike, matur nuwun ya, Mas. Pokoke sejujur-jujurnya lho. Matur nuwun, kelasnya guru penggemar sinden kuwi. Ngalih sik, ayo. Ono Om. Ayo. Pak kayak sing ndur kae. Ayo Pak nggih. Nah, ora apa-apa ngono kuwi. Nggih. Napa, Pak? Sing marai tertarik no, Sing Pak. mari tertarik napa, Pak? Kayak mik. Amit nggih. Nek mari kula tertarik, kula niku Amit Pak nun sewu, ampun jigang kathoke jebol. Oh, lah nggih. Nggih. Napa to? Nggih. Nika kula remen ringgit. Dadosipun mbok menawi enten ringgit penting-penting kula asal enten rencange kula turut. Remen ringgitipun. Sing marai seneng ringgit bagian nggih napa nik? Nggih wewayangan. Nggih ceritan. Ceritan. Nggih. Ceritane. Nggih. Luar biasa lho kuwi penggemar lakon sing sangat luar biasa. Asmane sinten, Pak? Bapak Wardi. Pak Wardi. Niki lampane napa jajal? Niki lampane pun nika Sri Mulih. Wah, Sri Mulih. Elok. Om iki caosna Pak Wardi minangka tanda tresna Om. Iki. Ah, nggih, penggemar wayang iki ngono kuwi. Matur nuwun menika kagem menika kagem anak cacat menika kula cacat, Pak. Sinten, Pak? Kula niku cacat. Oh, nggih, Pak. Matur nuwun Nggih. Panjang yuswa sehat selalu. Amin. Ngapunten, Matur ngapunten. nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Kula penggemar saestu wayang jan. Matur nuwun. Mugi-mugi jenengan ajeng anggenipun tresnani budaya, jenengan panjang yuswa sehat ngrungkepi kalih wayang sampai akhir zaman. Amin. Niku. Pokoke siji wayang loro es tenyel nggih. Niku. Amin. Nggih. Ampun, matur nuwun. Liyane, pokoke jujur iki urung karuan nek kula nggih penggemar lakon tak kek dhuwit urung karuan. Ora mesti. Kae mau sing penggemar sinden mau kene Om. Ayo iki. Nyo. Nyo. Gandeng penggemar sinden nyo 20 ae. Alah. Ijole pentol ya, Mas? Jare pentol. Pokoke dudu ditampa Pak ora perkara nominale niku mang figura teng dalem nika. Dadi ya niku duweke niku ta mang setlikor riyen barno mangke nggen laminating ya ta ngisor telusi PS ngono pemburu sinden. Nah, nggih. Sip. Enten melih. Kae Pak anu kae, Pak mburine Pak Teguh kae. Ayo, Oh, nggih. Mboten kersa. Mburi ra apa-apa mudhun. Ayo. Ning aja njaluk dhuwit penonton lho ya, Ayo. Nggih, ingkang wingking wau pun antri Pak Dalang Sinten ingkang kersa, Pak? Menawi enten sing memberi saran, masukan, kritik, membangun kangge kebaikan, malah niku mangke hadiahe saya akeh. Nggih, sinten? Ngacung, Pak. Bu. jenengan ndelok wayang napa sing paling remen? Monggo dipun Upamane Nah, kula ngacung seneng kali wayang ning sayange. Nah, upamane ngono malah engko bijine iso plus kuwi. Pundi, Pak? Pundi? Ah, mburi kae. Niku. Om. Terus ono nganti tekan Mojolaban. Ayo.
niki Pak sing jaket niki. Pripun? Asmane sinten, Pak? Pak Nyoman kula, Bu. Wah, monggo beli. Nggih. Bu Kesi. Nggih, Pak Nyoman iki sing ngersake lumbung desa mau, tapi kok anu lho pede ora nyawer. Ora apa-apa engko lek malah iki sing dadi dawuhe apik tak sawer malah ora. Lah pun kula bayar kok. Pripun Pak Nyoman? Daleme pundi? Nggih mriki sing kadah damel niki, Bu. Weh lah tenggen panggung mriki daleme. Oh, saking padasan mriki. Nggih. Ngajenge sing gadah damel. Nah, Pak niki napa to Pak niki teng mriki niki? Niki lho. Warung He. Niki pun permanen ya ora iso dibongkar nggih. Nggih. Oh, mboten napa-napa nggih. Ning sok melih kula usulke niku napa niku? Terpale niku dipun ilaki dadi enten penonton sing teng mriku. Wah, ngeten. Dadi dalang niku yang kanan kirinya ada masyarakat, ada jamaahnya itu lebih asik ngoten niku lho. Napa Pak? Pak Nyoman. Nggih nyuwun ngapunten kangge kula nggih sejarah wayange nggih kalih sindene. Cerita wayange niku kok kagem tuntunan. Sik Pak, yen kon milih di persen ngono nggih. Jenengan sinden niku pirang persen, wayang pirang persen? Wayang 100%, sinden 80%. Berarti 180 kuwi. Apa enek persenan 180 derajat ora? Nggih. Wayang nggih napa sing jenengan senengi wayang, Pak Nyoman? Nggih napa Nggih, sejarah ceritane niku lho kok ngemutaken bos kejawane niku kok ndadosne renteke ati ngono. Renteke pengen nanggap. Nggih jane ning mboten gadah arta. Oh, nggih mboten napa-napa, nggih. Lah nek kagem sindene niku kula sik aku rung takon sinden wis kesusu ae. Wayang napa melih? Lakon sing paling jenengan senengi lakon napa? nggih dalu nika. Oh, niki dalu niki lakone napa? Nggih mboten sah diolale nggih lakon nggih. Sing dikane Mas niku. Nah, saiki lek iso jawab, Pak. Niki wau lak Sri Mulih lak kok Sri Mulih. Sri lak ilang. Nggih to saking Amarta. Nggih. Nggih. Ilange niki walaupun disebutke teng pundi ngoten? Teng negara pundi? Aja omong Indonesia, udu ngawut. Pundi, Pak? Ujung teng Padasan. Oh. Nggih. Teng ujung pandang. Ujung Bribik. Terus sinden apa Pak sing mari seneng? Kowe rono Tang Lintang. Tulung Tang. Pak anu kok dicaosi. Ya. Sinden menika ling kula remene kangge hiburan nek nembe galuh to sayah bare makarya. Kok iso mangke hiburan apa sinden kok padake purel to, Pak? Mboten maksude ngoten. Nek kemutan lagu-lagune kalih anune niku le. Nggih. Matur nuwun. Wis pokoke sesuk ben anu iki penak iki enek ngene iki, segmen ngene iki ben semakin akrab dengan wayang mergo anu Pak, ada kritikan saran masukan. Kenapa kok wayang penggemar sithik? Karena wayang itu ada jarak dengan penontonnya. Dalange wae ngedep neng kelir ngungkuri penonton. Nek iso adu arep, kula pengen sok kaya tatanane kaya wayang golek ngoten ning wayang kulit. Ngono kuwi. Dadi nggen kula teng mburine Saron mriku madhep teng arah mriku ngalor. Ngoten niku adep-adepan kalian jenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kanca-kanca iki omong apa? Ngoten niku. Suatu saat perlu dicoba. Yen sing jenenge ustad nika kok akrab mergo pancen tidak ada antara ustad dan juga jamaah. Ning anane adalah teman karo kanca. Nah, ngoten niku. Yen wayang iso ngono ki apik iso. Merakyat ngoten niku. Tang Lintang dicaoske wiartane. Sampun. Ayo, pira ki mau tak gawani 300 lho ya. Nggih, dikemri nggih 300. Nggih, matur nuwun. Sithik wae. Sok gawane kaos genti. Nggih. Nyuwun pangastu mugi-mugi grup Ismaya Tutur Klejati enggal gadah padepokan saged manggil panjenengan malih. Oh, nggih. Teh istilah manggil ayo. Kene. Nanggap ngoten nggih pripun ngoten. Nggih, siap matur nuwun nggih, Pak Nyoman. Yo, umi bale ilang kowe engko nang kono. Matur nuwun, Pak. Bali ngono langsung ngegrab mulih kowe engko ora. Ayo. Bukesi nembang apa? Sesideman. Nggih, jane arep tak nehi hadiah neh. Lah ning kare piye lho? Wektune pun
Meh telas. Iki mungkin sesideman dibagi Dialang kondang duwe 15.000 ya. Lho, sampean ora ngerti 15.000. Kuwi ya timbangane nyekel duit akeh, nek kuwi engko sampean paramu ora berkah. Ya, medeni kuwi lek dalange digaweni duit akeh. Angger aku lunga ke omah mesti sampean. Ki Pak, 15. Sing 10 nggih ning hik, sing 5.000 nggih parkir. Nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Nyelani niki enten Pak sinten? Apa? Pak Seno nyuwun pujiku. Oh, pujiku. Nggih. Wah, nggih, siap. Oke, langsung kuwi wae ora apa-apa. Nah, iya, Sideman sik aja dilaleh-laleh. Oh, nggih, siap. Nah, Enten sawerane niku dibuka Umi. Nah, kene tanggingi si dompetku mosok 15. Asem Yo, ya kerep lho Dalang. kirangan ngene iki. Ya sik kuwi ra Bu Kesi yo. Ya engko dibantu liya-liyane. Heeh. Wiwitane handerek sang bekek prenyo bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Oper Pak Dalang, Mbak Lia. Mbak Lia, ya Mbak. Nah, dimandat karo ibu negara kowe ya. Negara Astina. Nah, ya. Bandara terus kayungyan selendang kuning kang saking kir. Hup, oper Mbak Diajeng, Dijeng. Suara kurang pramana. Wis rabi bareng suarane sik kanak-kanak dia. Permana. Lah nggih anu Apa anu apa? ciri khas. Nah, ciri aku kok ya ora ngelokne ana mek gur ngomentari ya ora. Ya ciri khasmu ngono ya apik ya ora apa-apa. Ning wasesa ngungron Pinong, ya Dek. angungron marang bendara. Lek nyinden ning padasan ya pikirane ning padasan. Aja tekan subur makmur. Tiah Sulistya pijer ngincangake alis. Hup. Lintang, ya Tang, tekno Tang. Ayo. Terus tresno sesidama. Bu Kesi karo Genduk Pinong ya berdiri berdua. Ya. Nganten ana mbokmu. Nong. Iya. Luweh becik patenan
sembah nuwun. Ayo golek dhuwit ngimpi iki umi. Mungkin alus-alusan iki dicocokne karo karaktere bocah karo tingkah lakune bocah iki pancen alus. Wis ngono kok. Wis. Alus, lugu, meneng. Gak duwe pacar. Gatelen. Boten. Kendel wis marangkung iku ndange Wisma sing paling angker lho. Ora tau apa-apa tang lintang ngono. Ora nek apa-apa. Walah keneng pojokan sisike poconge pirang-pirang kae. Iya. Ngen tangga munggah arepe ngen memean kae. Bayo wewe kae. Gak dihapusi. Asline Pak Yoyok dhewe sing tangga kono ki. Kok ngerti lek aku ngangge kowe bukesi kae. Ayo ngimpi ya, Om. Nggih. Ayo. Mumpung digenderi karo Mbah Wir iki, wah. Top iki gurumu. Nggih. Ngerti lah awakmu ngrebab rapati iso akhire pas jatah ngrebab ayo liwati. Wah. Nggih. Penyelamatan tenan. Iya. Tapi bareng ujian bijine C. C iki apik lho timbang Jack kowe. Ora apik C iki ora. Nggih. Heeh. Diterima-terimake wong kabeh iki lak ya nggawa anu dhewe-dhewe ora. Nggih, Iki lak pedalang ta Mas Saman ya? Biyen. Iya. Sapa samane lali aku? Kowe iya masalah guntur. Mas iki. Ya dalam mriki ta. Gunung Kidul ada jamaah iki ST-nya dari Gunung Kidul. Oh, elok kok dugi mriki. Oh, bae untuk babon kene to. Tak kira lek nglaju kok Gunung Kidul ngono. Asen. Terkecoh aku. Iya. Siap. Makasih. Ya, Om. Nggih, kali ngeling-eling nggih, Pak. Ah iya, iki anu ngimpi ora eling-eling. Ayo. Nggih. Mesti kali. Ngerti kowe engko nggih ngawur. Nggih, mate kan kula pun dangu mboten nembang ngimpi. Ngono iki ora perlu dieling-eling. Angger lemu nyuwara saka atimu, kuwi engko cakepane metu dhewe, Om. Oh, ngoten. Nggih. Penting ngerti temane ngimpi tentang apa to. Ngono wis tes metu dhewe. Nggih. Ngono jenenge ilmu laduni. Tanpa sinau kok iso, kuwi jenenge ilmu laduni. Ning sing entuk ilmu laduni 1001, ora angger wong. Ngono kuwi. Oh, ngoten, Pak. Heeh, dadi ilmu laduni tanpa sinau kok iso jenenge ilmu laduni. Ora duwe bojo kok ngendhok kuwi pitik horen. Nah, ngono kuwi. Ya, Om. No. Dari yakin Ngambara ing ngawang-ngawang angelangut bebasan tanpa wis marangkung kelingan cilikane gelar karo Brahma. Demben iki aku manggone nang kono transit mergo njaten rung dadi nang kono nunut Bukesi. Bayar kos kowe bayar aku biyen kono. Lah ki cah loro iki anget awake, panas kabeh kae. Bareng omong ki lho, suarane swara wedok. Cah loro kuwi mongko lanang. Nggih, lanang suarane cilik wedok kae. Luar biasa. Biyen kaya ngono ya. Mau jibek kok mbiyen. Ayo. Nanti bingung malah tak cemplone sumur. Ayo. Bingung aku. Ayo. Mesake. Ayo. Gelar kuwi ndek mben ora ngombe sing nggen banyu cedak sumur ora gelem. Tak apus tak jukukne nggen aqua ning kamar ngono. Iki cedak sumur le. Langsung semprotne raiku. Ndadi kaya niken salindri kok. Ayo. Biyen. Mbuh ngono iso ngono. Ya, Om. Nano. Nara besing mega mendang miber ngiteri
Ugi kula aturaken dumateng Pak Dwijo. Sampun dados moderator menerjemahkan cerita wayang tumrapipun Kuntadijana. Matur nuwun Pak Joko Warsita. Nggih. Ya, Nduk. Katungkul ngumbar gagasan satemaki nawa dirasakne Nduk sing kepenak. Ayo, sekendange diai kroncongan. Ayo, yuk. Ya. Matur nuwun, Nduk.